Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pamirsa ki pamirsa sugeng dalu, sugeng pepanggihan malih wonten ing dalu menika ing giaran ngleluri basa Jawi. Lan inggih ingkang sepisanan kula ngaturaken takobbalallahu minna wa minkum. Mugi-mugi katampi sedaya amal ibadah kula ugi panjenengan ing wulan Ramadan kapengker. Nuninggih sumangga ingkang sepisanan kula dherekaken ngaturaken puja puji syukur wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene pepanggihan menika insyaallah mugi pikantuk rahmatipun. Salawat serta salam mugi katur junjungan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumeber dumateng para keluarga, para sahabat lan para pendherekipun ingkang tansah nindakaken ingkang sampun katuladakaken. Para pamirsa ugi pamirsa kados padatan ing dalu menika tansah dipun rawuhi tamu-tamu saking sastra daerah, prodi sastra daerah ing Fakultas Ilmu Budaya UNS Surakarta. Nuninggih namung dalu menika tamu-tamunipun namung setunggal ingkang biasanipun kalih sok tiga kalian mahasiswanipun. Dene dalu menika wonten penyanyipun Bapak Dr. Andes Imam Sutardjo M.Hum. Assalamualaikum Bapak. Takobbalallahu minna wa minkum. Nggih. Sehat. Alhamdulillah, tanganipun Mas Rudi sehat. Alhamdulillah, iya. Pelartanipun ya kata. Amin. Kata barokah ibu. Amin, amin, iya. Jawa-Jawa tetap bagas waras. Amin, iya. Dalam menika wonten ira-iran utawi tema ingkang badhe dipun ngendikaken panjenenganipun Bapak Imam Sutardjo menika ngengingi bab pitutur luhur salebetipun sesanti basa Jawi. Menika jlentrehipun sumangga kula panjenengan saged semak utawi dipun katuran dipun midhangetaken. Sumangga Bapak. Matur nuwun Rama Mas, utawi Bapak Rudi Avianto, para pamirsa, para pamirsa Radio Bersada TV MTA ingkang sami bagyo mulya. Sepisan malih sugeng dalu mugi tansah ngunjukaken puji syukur wonten ngasipun Allah Taala ingkang moho luhur. Dene dalu menika panjenengan sedaya dalah kula tansah pinaringan bagas waras panjang umur lan saking saged sami nyemak sesarengan sinau sesarengan ngleluri basa Jawi lumantar radio TV MTA supados basa Jawi tetep ngrembaka ing bumi pertiwi lan ngrembaka ing bumi nusantara. Ngaten nggih Rama Mas Rudi. Leres nggih. Dalu menika kula kepingin sinau sesarengan babakan pitutur luhur salebetipun sesanti basa Jawi. Namung saderengipun kula ngaturaken monggo mangke para kadang mahasiswa menika wonten prodi sastra Inggris, Mandarin, alaten basa Jawi piyambak sampun kula share mangke kedah sami nyemak lan sami nyuwun pirsa sami taken. Menawi mangke wonten mahasiswa ingkang nyuwun pirsa nggih, mangke kula catet minjang bijinipun sae. Pitutur luhur, pitutur menika rat kesipun nggih nasihat nggih, nasihat utawi wejangan piwulang. Luhur menika tegesipun inggil. Inggil ing mriki mboten tegesipun inggil akoso namung kualitas pituturipun pun ngemot piwulang ingkang sae sanget ingkang migunani sanget menawi menika dipun amalaken dipun terapaken wonten gesang bebrayan
menika badhe mahanani gesangipun menika ayem tentrem saha bagya mulya. Nah menika luhur salebetipun sesanti basa Jawi. Menapa tegesipun sesanti menika? Sesanti menika saged anggadhahi teges inggih menika donga utawi pamuji utawi spirit utawi kata-kata mutiara sawonten ing ngastani moto kangge nggigah nggigah semangat spiritipun supados tiyang gesang niku mboten nglukro namung tetep gumrega semangat anggenipun ngibadah nggih sregep nyambut damel sregep menika kedah sami kagungan spirit utawi sesanti. Lah sesanti menika kata sangat menawi wonten ing daerah menika menawi Solo menika rak berseri. Iyi. Mas Rudi. Menika kalebet nggih sesanti. Mekaten. Berseri, bersih, sehat, sehat rapi, indah. Ah menika tegesipun nggih sesanti spiritipun kutha Solo ku kedahipun bersih, resik. Resik nggih lingkunganipun tumindak ingkang ngawon nggih resik nggih bersih indah indah kata pepasrenipun wonten pundi papan panggenan pun damel taman-taman supados ngremenaken ngresepaken rapi ya menika nggih pun rapi dipun tata kanthi tumonto kanthi sae menika ora sedaya ajaran agami. Api menika agami menika ora indah. Agami menika inggih ngremenaken rapi indah, keindahan itu agama. Ora mila sumangga menika ajaran agami menika pun Islam ingkang dipun rasuk menika dipun aplikasikan, dipun amalaken wonten gesang bebrayan menika. Lajeng tulodo malih menawi Klaten niku bersinar nggih. Bersinar. Marudi. Lajeng menawi Karanganyar tentram. Sukarjo makmur. Sukarjo makmur. Wonogiri sukses. Wonogiri sukses. Sragen asri. Asri Boyolali. Boyolali tersenyum. Tersenyum. Apa sang nih Marudi? Nggih, Banjarnegara gilar-gilar. Gila, tepuk tangan untuk Pak Rudi niku. Menawi ujian kumelot nih Pak Rudi. Nggih. Lajeng menawi Aceh menika motonipun Darussalam. Darussalam. Darussalam menika nak negeri kang aman. Nah, menika menawi Sumatera Utara niko mar sipature hutana bi artinya berlomba-lomba membangun daerah. Menika Pak Rudi lajeng menawi Jawa Tengah menika pranyata nggih prasetya, prasetya ulah sakti, bakti praja. Memang dari populer ini. Iya, maca pun kirang. Menika monggo mangke program-program Jawa Tengah menika ingkang sesanti. Jawa Tengah prasetya ulah sakti bakti praja. Iya. Tegesipun tansah berjanji sami anggadhahi tekad lan budidaya kanthi teman-teman tumemen lan setia dumateng negari. Nah, menika menawi Jawa Tengah menawi Jawa Timur menika kok Jer Basuki mawa biyo. Oh, malah makaten. Nggih niku Jawa Timur niku Jer Basuki mawa biyo. Nggih. Menika pin sukses panjenengan niku mbetahaken pangorbanan ingkang kathah nggih. Para biyo tenaga penggalian pikiran semangat. Nah, menawi Kalimantan Timur niku Ruhwi Rahayu. Nah, menika. Tegesipun keseimbangan ingkang sempurna di segala berkat dengan ridho Allah Ta'ala. Wonten Allah Ta'ala. Iya, iya. Nah, menika berarti spiritualipun ugi dipun bangun. Nah, menika sesanti daerah.
Menika monggo menika ingkang kagungan sesanti nggih dipun amalaken nggih dipun amalaken wonten gesang bebrayan supados daerahipun menika sae mboten namung wonten ing slogan nggih mawon. Energi positif menika getah dipun terapaken wonten gesang bebrayan. Inggih. Lajeng wonten sesanti malih nggih menika Barji Barbeh. Gubar siji bubar kabeh. Nah, menika ngajak mboten ruku nggih to nggih. Tiji tibeh wonten mriki. Nah, wonten. Tiji tibeh mukti siji, mukti kabeh, mati siji, mati kabeh. Menika rikala ngusir penjajah niku marang. Iya. Anggenipun ngusir Walanda penjajah tetanggadai sesanti tekad yen pancen yo mati mati kabeh. Nek mukti ya mukti sesarengan. Nggih. Bersatu niku. Nah menika prayogi sanget niku kedah dipun tanemaken dhateng para putra lajeng para muda ingkang dados pundhakipun bangsa lan negari. Nah menika kedah dipun paringaken nggih sesepuh dhateng para putra. Lajeng menika wonten Jaya Jaya Wijayanti. Ya ngoten nggih, margi wonten ing pagelaran ringgit niku Arjuna ndak paring santi Jaya Jaya Wijayanti tansah kasembadan gegayamu Arjuna ngoten. Dipun paringi Jaya Jaya Wijayanti. Niku tegesipun tansah jaya lan menang, menang. Menika menawi saged mimpang menika saged damel makmur. Menika makmur saged lajeng sejahtera. Lah menika pranyata menika Pak Rudi. Menika sesanti Semboyan rikala Panemban Senopati dalah sedaya wadya balanipun menika anggenipun nggih ngusir penjajah nika. Dipun ginakaken menika kudu Jaya Jaya Wijayanti. Nah menika rikala rumiyin sampun dipun tanamaken dhateng para prajurit. Nah menika mila ora wonten kesenian Warudi wong wonten nanti wonten isi to nggih aski rumiyin. Nggih. Kalamun cinondro panyayah maiso kurdo. Menika nggih kangge semangat Wadya Bala budaling wadya menika maju tatu mundur ajur. Nah menika inggih sesanti spirit yen pancen wani ya kudu wani yen wedi ya aja wani-wani. Nah menika kuwi kangge spirit sesanti dumateng generasi muda. Nah menika lajeng wonten mangasah mingising budi. Mangasah mingising budi menika pranyata menika piwulang piwulang Mataram Sultan Agung. Menika raja ingkang Islamipun kiyat. Inggih. Ingkang sampun kiyat badhe gempur ngitung penjajah Batavia namung amargi nggih warganipun piyambak wonten ingkang sekuton menika lajeng sagedipun bungkar nggih wiyak wadosipun lajeng kawon. Nah pramila menika lajeng Sultan Agung ngang kawon nggih kalebet menika Pak Rudi sesanti memayu hayuning bawono menika pranyata inggih saking Sultan Agung Hanyokrokusumo. Menika nggih anggadhahi gegayuhan idami-daman sumatos bumi nusantara menika saged mardika penjajah menika kesah saking bumi pertiwi bumi nusantara lan memayu hayuning bawana nagara lan sakmenika NKRI. Nah lajeng kula wau mangasah mingising budi niku nggih Sultan Agung. Menika budi bebuden
penggalih manah kan tansah dipun asah. Iya. Nah menika menawi mang Paku Buwono sekawan menika lho Pak Rudi ingkang ulang reh. Iya. Ingkang menika padha gulangening kalebu ing sasmito amrih lantip ojo pijer mangan indro kaprawiran den ka esti pasunen sariraniro cegah dahar lawan guling. Niku menawi dipun udari nggih. Wigatosipun tasah mangasah manah penggalih supados tanggap ing sasmita peka dhateng kawontenan. Nggih. Pramila nek sakmenika dipun teliti, nem-neman sakmenika pancen cerdas, intelektualipun pinter sanget. Namung tumpul ketul spiritual manahipun niku sami ketul. Nggih. Pramila agama niku nggih salah satunipun fungsinipun kangge ngasah ati dan dosi ati ya kalebet kalau Pak Rudi sing pambuka rikala Ramadan niku kangge dandani manah penggalih dados sae. Iman niku ora wonten dodo manah. Ha menika mangasah mingising budi ati menika. Mingising menika saking lingga mingis-mingis landep. Oh, nggih. Gitu. Wah, kok lan anu mingis-mingis landep banget medeni iki. Gitu, mingis-mingis menika. Ben landep saestu. Ah menika kalebet menika Pak Rudi, rawe-rawe rantas malang-malang. Malang-malang putung menika pranyata inggih sesanti. Sesanti kangge nggayuh gegayuhan menapa kemawon menika sedaya pepalang kedah dipun singgiri ingkang rawe-rawe nggih kedah dipun berantas dipun putung. Menika pramila para kadang mahasiswa kuliah menika nggih kathah pepalangipun kedah dipun rantas rawe-rawe dipun putung. Nah kalebet mungkin dalu menika para kadang mahasiswa sami ngantuk wong Jawa ning kedah dipun lawan kedah monggo nyetel TV MTA radio ngawangi kalian mlebet sami taken menawi taken mengko wonten hadiahipun nggih mengko kula catet mangke namanipun kula catet kalebet nika rukun agawe santosa cerah agawe bubrah. Cerah kalian congkrah sami ya. Sami. Congkrah cerah niko sami. Sao pamit jalaran nak unen-unen niko nak engkang ajek. Iya iya. Pangang gini pun, ini pun newai mangi. Lho kok orang ajek. Sao wonten engkang buatan sarujuk. Namun jani pun saged kemawon. Cerah congkrah agawi bubrah. Ini kok bab kerukunan. Pentingi pun rukun. Gitu nge. Rukun kados badan. Badan niku menawi ingkang sakit sukunipun mripatipun mbrebes mili. Menika margi kerukunan. Ha nah, menika sabaya mati sabaya mukti kalau sampun nggih, sampun. Lajeng menika Pak Rudi. Nggih. Niku wonten kula nembe manggihaken. Niku wonten holobis kontol baris. Oh nggih. Karena wonten lagu to nggih? Nggih. Nika lagunipun napa nika? Rambate ratayu. Kula bis kuntul bae. Oh, berarti nika lagu anu 45. 45 nggih. Kalau kae kenderane ku mlebet ngawe awe abang putih sang piwarna iku lambang sejatine negara kita wis merdeka kang ada dasar Pancasila. Dumati kalaning tanggal 17 Agustus sasine nuju tahun 1945. Lah meniko. Rambate ratahayu.
Hulubis kuntul baris. Nah, mereka pranyata kula manggihaken wonten buku menika Marudi. Iya. Hulubis kuntul baris menika ora hulubis kuntul baris. Iya. Menika janipun niku naminipun menika Kapten Prajurit Walandi Debari. Namanipun Don Lopez Comte du Paris. Du Paris. Nggih. Saking Perancis ta menika. Rumiyin dados komandan kerja rodi pas anyar panarukan ngono. Nggih. Ingkang kejemengis ngoten nggih. Nggih. Kejemengis lajeng dados para pribumi anggene pun nyambut damen niku kalian ngucap niku namanipun Kapten kalau mau hulubis atas hulubis hulubis wong jilat Jawa ta nggih. Iya iya. Jadi pun hulubis. Niku kok nembe mangertos menika sareng tumbas buku lho. Kok saya niku nggih. Ha menika pranyata menika rikala damel menika margi to nggih anyar panarukan ingkang tebihipun kan 100.000 kok 1000 kilometer dipun bangun lah para rakyat yang membangun supaya mboten sami kesel kalipur sami ngucap ayo kudu nyebut jenenge kapten hulubis kuntul baris yang ngaten. Nah menika nggih nggambaraken guyub rukun semangat ngaten. Menika kinarya pambuka Pak Rudi. Mangke menawi terus ndak mboten wonten pitakeng kang mlebet. Nggih saya mboten wonten mangke pun sambung malih. Leres. Nggih, nggih. Mekaten. Nggih. Monggo. Nggih, matur nuwun Bapak Imam Sarjo, para pamirsa ki pamirsa wonten ing dalu menika sumangga. Bebilih panjenengan kagungan pitakenan utawi pandangan, katuran saged miyos wonten ing telepon, mangke saged ngendikan langsung. Menika wonten telepon 0 kali 7 setunggal 6 7 3000 pilih menawi angka-angka Jawi panjenengan radi bingung ingkang para sederek kaneman menika bahasa Indonesia nipun 0271 679 3000 nggih utawi SMS WA wonten ing 08 11 kali 3000 08 11 kali 3000 08 11 2 55 3000 nggih. Sumangga ngingi bab sesanti kala wau. Kasunyatanipun utawi saiktosipun wonten ing bebrayan ageng kula panjenengan asring meranggulih menika nggih. Nggih. Kala wau wonten sesanti hulubis kuntul baris iki. Lajeng wonten dijitibe, lajeng dijitibe menika menawi wonten Arabipun ya wonten menika iskariman au mut syahidan. Oh. Hidup mulia atau mati syahid. Oh, ngoten nggih. Dados menawi penjajah lajeng wonten mengsah menika yang mati dirimu atau diriku. Ya, kalau diriku insya Allah mati syahid. Ya, ya, kalau ya. Yeah, kalau kita bisa hidup insya Allah kita akan menjadi ya, orang yang mulia. Yeah. Semoga katuran wonten ing telepon tasih kula tenggo ugi wonten ing SMS WA. Yeah. Menika sesanti menika kawentar utawi kondang menawi sampun menapa nggih sampun asring utawi sampun dangu anggenipun menika dipun sosialisasiaken ngaten nggih. Namun menawi sepisanan ngaten sok dereng menapa sesanti menika saged menawi enggal lajeng mangke tundanipun dados menapa nggih tiang utawi Brian ageng menika saged paham menawi menika dados sesanti ingkang nuwuhaken utawi saged dipun dadosaken menapa spirit ngaten. Nggih. Nggih matur nuwun Bapak Rudi. Dados sesanti. Oh, menika wonten telepon. Oh nggih, wonten telepon. Kabeh karo menika wonten telepon 0 kali 7 9 6 7 3000. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sinten nika? Bu Siti, saking Klaten. Iya, Bu Siti, semoga Bu Siti.
Nyun pangapunten, Bapak badhe nyun pirsa ngingi basa Jawi. Inggih. Kula nate mireng sekar niku lho Bapak kok mingkar mingkuring angkara menika ta mangke napa ta artosipun Pak kula kok napa basa Jawi menapa sanes nggih Pak. Dalem kok pengin pangertos ngaten lho Pak nyun pangapunten. Matur nuwun. Matur nuwun Pak Awit. Jawabanipun Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inggih. Ningko sekar pangkur kalau mingkar mingkur yang aku. Ningko sakit jeje, semoga. Bu Siti saya ngelaten matur nuwun pandanganipun. Bu Siti ningko guru menapa? Ningko jeje. Jeje menika ibu. Bu Siti menika mingkar mingkur yang ngangkoro, wonten sing ukoro. Nuh satu terdah ningko. Ngantar sarapan teman-teman. Menika dipun pendet saking Sekar Wedotomo aslinipun anggitanipun Kanjeng Gusti Pangeran Dipati Mangkunegara Dipati Arya Mangkunegara Miskawan sekaripun pangkur mila wonten mingkar mingkuring angkara menika sampun anu Mas Rudi mujudaken sasmita tembang makaten mingkar mingkur niku nedang oh berarti iki pangkur mingkar mingkuring angkara akarana karenan mardi siwi sinawung rasmining kidung sinupa sinukarta merih ketarta bakar tining ilmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa Pak Rudi kang tumrap ning tanah Jawa Bu Siti sing mundut pirsa agama ageming aji niku jangkepipun ngaten Bu Siti mingkar mingkur menika nggih ngungkur tasang ngungkar ngungkurake kok mboten gelem iki dijak kok mung mingkar mingkurke wae to ha menika angkara saged angkara niku angkara murka kedah nebi ngungkurake watak angkara murka menika nek kontekipun angkara lho sinten iki iya iya akarana supaya karenan mardi siwi, nah, siwi niku ora putra anak. Anake ben seneng. Didik putra gula mentah putra, tiyang sepuh kedah saged ngendhaleni nafsu rumiyin, kedah tumindakipun saya rumiyin. Amangke anak niku nembe remen niru. Tiyang sepuhipun anek, tiyang sepuhipun tasih angkara murka nggih putranipun mboten remen, mboten gugu. Akarana karenan mardi siwi. Sinawung resmi neng kidung. Ah, anggen pun didik gula mentah putra niku dipun damel kanthi wujud kidung tetembangan. Utawi tetembungan ingkang sae manis manuhara mboten remen duka. Namung kanthi tembung yang sae wajah putranipun remen. Sinuba sinukarta, sinuba sinuba dipun subya-subya anak dipun bombong-bombong. Digadang-gadang merih ketarto pakartine nggih muluhung merih nika supados kertarto ngirarjo pakartine nggih muluhung supados pikantuk piwulang piwulang ilmu ingkang luhur wonten tembang nika kathah menawi jangkep dipun waos Wedotomo menika kathah pitutur luhung luhur luhung neng kang tumrap neng tanah Jawa menikun menikinipun tiang Jawi menikah wau makatan iya agama agama ngaji lah agama kedadipun agem margi menikah aji sangat agami menikah aji sangat ingkang baken kedah kagungan agami dengan agama hidup menjadi terarah menikah ajeng niku menawi anu Pak Rudi Bu. Bu Siti lho. Niku menawi angkara. Niku menawi ukara. Nggih. Niku nggih saged
anggenipun kula wentah putra kanthi tetembungan ingkang manis manuhara ngremenaken suku larin kok dipun tembangaken menika badhe tilem gitu nggih. Damel dipun tembangaken ingkang tembang ingkang ngemot pitutur-pitutur luhur. Ah pramila rumiyin rikala dereng sami wasis maos Quran menika sami tembang. Nah menika namun gandeng sami menika sampun sami pinter dipun gantos ayat-ayat Al-Qur'an. Menika Bu Siti, menika pancen sanes basa padintenan Ibu. Menika basa Kawi sampun kathah basa kawinipun. Mangkaten Bu Siti mugi saged nambah wawasan sinau sesarengan. Tepuk tangan untuk Bu Siti dulu ingkang mundhut pirsa. Inggih, masih apa kok malah orang muncul iki kepiye? Inggih, lah menika ingkang napa Pak Imam ngendikaken menika nembe kemawon muncul menika. Oh. Inggih. Kok ora langsung iki? Inggih, Mas Afan Saputra menika, Muhammad Afan Saputra. Inggih. Saking Sragen menika mahasiswa sastra daerah UNS angkatan kalih likur. Oh, nggih. Mboten kalih dosa kalih nggih, namung kalih ewu kalih likur Mas Awan. Nggih. Izin bertanya. Nggih. Di tembang dolanan yang berjudul Gugur Gunung, nggih, itu kan ada bait yang berisi Hulubis Kuntul Baris. Nah, itu apakah ada hubungannya dengan yang tadi disuarakan oleh pribumi di masa lalu untuk memanggil kapten? Iya, semoga. Oh, Gugur Gunung mana kalau pes gini? Ayo konco, ayo konco, ayai kayang neng bojo, gene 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 gene. Gugur Gunung tandang gawe, sayuk sayuk rukun bebarengan rokancane. Lilo lan legowo kanggo mulyaning negoro siji loro telu papat maju papat papat diulang ulungake mukji enggal rampunge Hulubis Kuntul Baris Hulubis Kuntul Baris Hulubis Kuntul Baris Hulubis Kuntul Baris. Nggih menika ugi wonten anu nggih. Menawi ingkang mula bukanipun kula rikala bangun margi anyer panarukan. Anyer panarukan ingkang mimpin niku rak kapten Hulubis kula wau. Lajeng menika rak karyanipun kantun ingkang lelagon Gugur Gunung. Menika nggih intimur sesanti kedah bersatu kaya kuntul. Kuntul menika peksi nggih. Ingkang baris nggih, kuntul ingkang nginggil niku lho. Nggih. Ingkang petak nggih. Blekok nggih. Nggih. Blekok nek rumiyin kathah sampeyan kok mboten wonten nggih. Nggih. Jati ngalih menika biasane wonten ingkang pinggir margi wonten anu sami panci wonten menika aviari ingkang dipun dipun jagi. Nggih, dipun jagi ngaten. Nggih ya. Sami nika Mas Aman Saputra menika sami dadi semangat sesanti untuk bersatu anggenipun gayuh kegayuan menika Gugur Gunung nggih bersatu sesarengan bangun negari kita. Nah menika mung imane Mas Mengatapan Saputra kok ora wani langsung kenapa suarane ben iso krungu tok malah tak kon nembang mau nek langsung nek nembang kok bijine papat gandeng lewat WA Pak Rudi ya bijine piye iki? Tinimbang mboten malah. Nggih, timbang mboten iki. Nggih. Nggih, terima kasih matur nuwun Mas Afan Saputra. Mas Afan Saputra. Tepuk tangan untuk Mas Afan Saputra para kadang mahasiswa. Niko saking Sragen panjenenganipun Mas Afan. Nggih. Nggih, tasih pun tenggo sanesipun wektalipun ugi sampun mendungka purno. Iye, kalau mau ugi ingkang kula saderengipun Bu Siti miyos kalau mau ingkang kula aturaken menawi prosesipun menika kados pundi kadosipun sesanti menika niki. Sesanti menika kalebet ungkapan tradisional Jawi, unen-unen. Wonten pamanggih
saking Abdullah Cipto Prawiro bilih unen-unen ungkapan tradisional menika dipunwastani filsafat mini. Cekak ngoten nggih. Nggih, filsafat menika ka ilmu ingkang nyinau babakan kawicaksanan. Supados tiyang niku dados tiyang kang sae wicaksana. Lah, nika mini menika ora cendhek singkat margi jalaran panggenan santen menika ora ukaranipun kalimat niku ora ringkes cendhek. Namun ngene dipun nudhari dipun dudah niku wah ngemot pitutur ingkang lebet sanget. Nah menika pancen menika kedah sering dipun ginakaken. Supaya bebrayan menika asring midhangetaken, asring mireng. Lah sareng mireng mangke lajeng dipun terapaken, dipun ginakaken. Witing kulino, witing tresno jalan kulino, lajeng mangke saged kasusra terkenal menika asring dipun ginakaken. Pramila sumangga nika para kadang mahasiswa mliginipun ingkang prodi sata daerah sesanti-sesanti ingkang wonten ing budaya Jawi basa kedah asring pun ginakaken. Langkung-langkung para kadang dwija guru nggih, guru basa Jawi monggo menika menawi maringi materi dumateng para putra, para siswa menika asring pun lebeti materi ingkang sesanti-sesanti. Syukur sesanti ingkang spiritual agami. Iya. Gusti Allah ki ora sari. Gusti Allah Maha Pirsa. Lah menika saged tumanem wonten ing kalbu, mangke sami ajrih tumindak awon lho. Iya. Gusti Allah ki ora sari lho. Gusti Allah ki Maha Pirsa. Nek aku tumindak ala dipirsani Gusti Allah. Suyen aku mati dipertanggungjawabkan. Menika sampun tumanem sami ajrih colong jupuk mboten wonten lho. Sanajan dan sepi Gusti Allah pirsa ora wani. Ya, menika penting monggo Bapak Ibu menika lumantar sesanti ajaran agami dipun lebetaken. Iya. Wong bakal ngunduh wong panggawe, ngunduh wong pangkartin kok nak tangan di atas. Hukum tanam tuwa yang agama Islam itu hukum tanam tuwa. Sapa sing nandur becik mesti bakal ngunduh becik. Nandur ala ya bakal metik Allah. Amene kok menawi sampun hanjiwa dateng para putra wit alit niku wah mangke badhe jujur ayem tentrem rahmatane alamin kados agami. Nggih. Nggih. Menika Bapak Rudi yang saged kula aturaken. Nggih. Nggih, matur nuwun Bapak Imam Sutarjo. Leres menapa ingkang sampun dipun ngendikaken meh setunggal wulan utawi tigang dasa dinten sampun dipun ajari wonten ing wulan tarbiyah menika bab kejujuran menika sampun sinoso menika daharan menika kagunganipun piyambak halal thayyib namung kemon dereng wekdalipun buka nggih mboten dipun dahar nggih. Pramila para pamirsa ugi pamirsa mugi ing adicara menika mboten namung pikantuk menapa ucalan-ucalan ingkang mligi basa Jawi kemawon namung insyaallah wonten manfaatipun kula panjenengan sami ing bebrayan ageng. Matur nuwun Bapak Imam Sutarjo mugi tansah saged rawuh ing adicara menika lan sehat. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para pamirsa ugi pamirsa namung mekaten menggah adicara utawi giaran ngleluri basa Jawi ing dalu menika. Kula nyun pamit jenang sila wader kali sesonderan apuranto menawi wonten lepat kula billahi taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.